jak nyekar lah bulet ae. Nang ndi ya nek braine bulet ae. Masih dibraini sedina sewengi. Ya potongane ya pancet ae. Ngene iki lah nyekar lah kesuwen aku ngene iki. Dinteni lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, Kula nuwun, Cak. Waalaikumsalam monggo. Lho, Noni. Sehat ta sampeyan? Sehat. Ini kok Bayu. Mosok sih Cak yo Iya, ya apa kabare? Alhamdulillah, Cak. Sehat. Sehat. Aku mah yo mari nyekar, Yon. Kan wayahe megengan kan iki. Iya. Munggahan poso. Sampe mari nyekar. Mari wisan. Aku iki lho ate nyekar. Ngenteni bojoku. Lho nang ndi wonge? Yo cek brai, dandan. Lah iki lho. Kate tak jambolang ya apa? Kate tak jambolang arek. Lu alane yo sepurane. Wong iki wis siap-siap iki ambek keluarga, kate nyekar bareng-bareng. Lho ngono kok ngewaku. Oh, anjane gak denek dipercaya kok ngewaku ngajak bolang, ngajak nonton film. Oh, ngono. Arek ya apa? Arek iki ya apa rek ambek bojone kok tambah gak jujur ngene iki. Wis ngene nih sepurane nih kapan-kapane. Iki nek kan kudu disumpat-sempatno nyekar nih. Iya wis nek ngono, Cak. Iya. Kok mben tak rene neh ya nek ngono kok sampe-sampeno ya. Iya ning. Ya wis ngono sehat ya, Cak ya. Ya hati-hati ning ya. Ya suwun ya, Cak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, koyo ngono ketambahan maneh. Mbak Noni rene jare janjian karo Mbak Noni ngejak nanggone nonton film. Oh, alah. Ini sing dipercaya sing ndi? Padahal wis janjian ambek bojo nyekar. Wong sing disekar iku ya keluargane dheke. Mas. Wong tok iya. Tak senengane ngrasani aku. Rasane iki. Bojo dirasani. Ya apa iki aku dandanane wis ayu ta iki, Mas? Pancet. Hah? Aja ngomong pancet. Ndara marah dina penjang kok. Anu Pakun derem masih nang kuburan kan ya kudune harus brai sing ayu dadi kok iso bapakku mek makku iku iso pangling. Sayangku, cintaku. Apa boleh? Nanggone kuburan kate kacamataan, kate dandan sing monyor-monyor kok tomat bosok. Nanggone kuburan. Aku iki ambek bapakku mek makku ku nek ben bengi telepon aku ngomong saiki aku redin tak kani lambek. Setiang kok menapalake mi Cak Insap yo redin kok emel lagi bedhe, emel lagi klambi. Dadi ben pangling ngono lho, Mas. Lho, anu ojo aneh-aneh wis budal nang budal. Duh, ono sing lali aku, Mas. Apa? Lho wedak ambek bengesku. Lho ya gak angin. HP-ku barang yo lali. Duh, iki ngenteni maneh. Iya kan kok kan aku tak telepon bapakku mek makku sik. Lah Aku apa? wedi makku repot nang kono mek bapak. Pas awake nyekar nang kuburan, Makku repot. makmu ambek bapakmu repot. Repot, kan tak telepon dhisik aku tak ngomong. Cek siap-siap. Heeh, sik ya Mas ya, tak njukuk HP aku. Duh, bojoku kok tambah suwe tambah parah. Duh. Hah. Sopo iki? Sido nyekar apa enggak? Aku ngenteni lho. Mau ganteng, boleh dadi elek. Aduh. Wis gak sabar-sabar aku ngono embuh kok anjene. Ya, lho, kok sampean ngomong dhewe? gendeng. Gendeng. Makane. Yo ngomong dhewe yo. Oh, awakmu, Jo? Lho iya, Rek. Lho, Iya. Sampeyan ape nang ndi? ya iki lho aku ngomel yo marang perkara bojoku. Iki lak wayahe nyekar. Kabeh ki wis nyekar wis janjian. Ya, wis ngenteni aku pirang jam sampai garing. Wis tradisi ya. Yo tradisi lah. Aku ape takok, sampe nek nyekar ngono nang ndi, Cak? Sing nyekar ngono biasa nang ndi? Yo nang mall, Jo. Nyekar iki nang kuburan, Cak. Lah iya wis seru nang gone nyekar yo nang gone kuburan. Apa kok takok? Lah ya kan be ono kuburan di maksude iku lho. Yo Nek nyekar iku kan mesti ono makam umum biasa. kan ono nggowo-nggowo. Kira-kira sampe nek nyekar ngono nggowo apa, Cak? Aku nggawa apa ya? Nggawa iki, nggawa elektron ambek penyanyi ini, Jo. Sampe niku nyekar nang orkes dangdut konsil sampe niku. Apa rek? Nang dindi ku nyekar apa sampe nggawa orkes dangdut, Cak?
Ya yo nggawa kembang, Ah. Jo. Yo nggawa Lho. kembang, mau nyekar umume nggawa kembang yo. Lek mari nggawa kembang kan itu kan kuburane diuwur-uwuri. Diuwur-uwuri kan. Tak wuri-wuri iki, Jan. Tak Apa? wuri-wuri wijen, tak wuri-wuri serundeng, barang. Saya nggih bancaan. Iya kayak gurih. Kok kadiku. Nang ndi kuburan nyekar ya mbek kembang cak. Ah, bos sampean. Iya iya Jo wis seru kan kita tambah Ya nambah takok masalah. maksudnya be ono anu. Oh, jane wong tambah suwe tambah gak pokok. Terus aku tak kale cak. Oh, dibek kono ngono takok tok. Mau masalah ono ae. Nang di Dik. Dik suwene sih rek. Iki sido nyekar opo sak? Heh. Dik, bojoku. Ayo Mas nek budal. Ora apa nggawa kembang ambek kuat iki. Nyekar kan kudu gawa kembang. Timbangane tuku kok piro? Iki kan larang ati posoan kembang. Gua kembang itu kembangnya kayak nyekar. Olah apa-apa sampai kembang iki. Lho ya iki kok ditekek nangone ndokore Mas. Wis ayo ngene gak usah nek tuku kembang nangone dalan lho. Oh, budal. Iya iya budal. Oh, jadi bojo sempel. Ayo.